Sanggar Ronggo Budaya. Yuk, cok. Kandha sapa? Kakang Kindang lho. Aku mangsaku sampean iki lali lho, Kakang. Sapa wong sing kudu lali yen to weruh karo kuwi? Apa meneh yen to kabeh awis dadi sampaian? Aku cedhak lawan kuwi ora bakal liwat aku. Kabeh apa sing dadi Apa kuwi? Kakang Kindang lho. Rasane atiku sedina wae. Yen ora ketemu karo sampean rasane kaya setahun lho, Kakang. Yen to koyo ngono padha lan aku. Yen to aku lagi kepisan lawan kuwi. Mangan orang rasa enak. Ora ngrasake jenak. Wong kabeh mau aku mikirake kabeh. Rasane kuwi pengen ketemu karo sampean wae lho, Kakang. Kaya tresna
Perkara kuwi aku nirakake dening Kidang Wulung ora usah takon sing rena-rena kabeh mau sing luput kowe lawan Kidang Wulung. Bisa aku sing luput lho Kakak. Iya wae. Nalika semono kabeh para murid ana ing Gunung Brama dikumpulake ingkang supaya nindakake marang sampurnaning laku darmaning murid ana ing Gunung Bromo. Nanging jebulane kowe ora gegladen ora kridaning peperangan, kowe padha seneng-seneng, kowe padha janggut-janggutan. Sapa wonge sapa kok ora lara. Kakakku Desmani. Pak ya wis lumrah to Kakak. Yen saben dina iki cecak karo Kakak Kidang Wulung, saben dina ciwin-ciwitan, pangul-pangulan kuwi ya wis lumrah. Lumrahe piye, Nduk? Nalika semono bapakku lak ya wis jejokke aku karo Kakak Kidang Wulung to. Kowe dijodhokake Apa ya sampeyan iki ra mangerteni to karo Kidang Wulung. Wong wedok ayune kaya ngono kuwi anake sapa, Nduk? Biyen kula aku ayu lho Kakak. Apa pancen bener kowe anake guru ana ing padepokan Gunung Bromo? Sampeyan iki lho wis pura kok sedadak takon kaya ngono. Aku iki etok-etok takon. Etok-etok. Ya mergo wis pirang-pirang dina aku kepengin nembung karo kowe. Mergo aku rumangsa kalindih marang panguasane guru. Ora ketang kowe anake guru, ora ketang Kidang Wulung kaya kalebu murid, nanging isih pinter, isih murid barep mung kejaba kuda sepatu. Tenembang kowe tresna karo Kidang Wulung luwih becik, kowe tak pek dhewe, Nduk. Arep kok pek sampeyan dhewe. Apa ya ora keliru? Klirune manggon endi? Sampeyan iki lak ya wis tak anggap kaya sedulurku dhewe to Kakak Desmani. Gelem ora? Ora. Sampeyan arep apa? Gelem ora? Ora. Gelem ora?
sing barep ana ing Gunung Bromo. Apa aku ra wong lanang? Lamuno aku bagus karo Ki Kamunung. Mati lho wis. Sampai sing nek mati ya. Tepe bojok ora gelem kowe, he? Lah sampai Wong wedok samber foto. titeni sesuk tak kei. Wong wedok samber gelas. Awas sesuk tak kei. Karo ngono. Yen kowe ora gelem karo aku, tak cilakake papan. Aja ya kakek aku. Ora ketang sithik aku dibagi. Sinten? Ora ketang sak tulan aku direnehi. Sakwise terati karo putus panik. Lagi kok karo kita. Lah waktu pindahke sampean bae kaya wedhus arep tak kei Rasuti. Nggih. Aja kakek, sampean arep apa? Aja. Colke ya kakek. Kowe tak pateni. Aja sampean. Kowe aja memang. Aja. Wis sampean aja. Bang wong wadon sing ayu kaya kowe ayu mari. Luwe becek, kowe tak rasake iki sampe. Wis marem. Mergo aku tumindak sara mene. Ana sing ngongkon. Ora liya kejaba regen tukang panggung. Enak! Ayo Maruti. Ora ketang kowe wis nangis. Ora ketang kowe wis aku kelakon rasakake karo kowe. Apa sakurangan? Nek kurangan tak imboi yo. Kudu sembani. Enten apa? Iki ono apa? Ayu Maruti. Wong tuwa rambutuke tangis mondok. Lho kowe kok menang pengarepane wong tuwa. Kowe banjur tawang tangis. Kuwi gatine apa to, Nduk? Teh perpaduan pangapunten Bapak. Iya, iya. Dinten sampun kaya Maruti sampun boten prawan malih kok. Piye? Ayo Maruti dipun prawas kalian kakang kuda sempani Bapak. Kowe diprawoso kudu. Kudu sembani. Sih, kula apa? Apa bener Ayu Maruti mbok prawoso nggih? Ayu Maruti pun kula prawani. Ayu Maruti sampun kalampah menawi kudu sempani prawoso kalih Ayu Maruti. Ayu Maruti mbok prawoso tenan nggih? Nggih. Alah, Kok nganti cumpleng kuping? sampeyan niku nggih budhek. Kula niki pun kandha. Nah Ayu Maruti niki pun kula prawani. Nggonmu mrawoso Ayu Maruti wis kaping pira nggih? Mung sepisan tok. Pira nggih? Sepisan. Lumakan pitik piye? Lho Ayu Maruti kuwi ra sedulurmu dhewe. Sing kandha nak Ayu Maruti niki sedulur kula niki sing kandha niku sinten? Ya sing kandha kuwi wong tuwa. Najan Ayu Maruti kuwi ora sedulur tunggal bapa biyo, nanging kowe kuwi sedulur tunggal paduron. Lho kowe kok kumawani mrawoso karo Ayu Maruti? Kowe ra eling to, Ngger? Nek Ayu Maruti kuwi tak jodohke karo Kidang Mulo. Sing
kebangetan iku sampean. Lho kok Yo sampean iki njodoke Ayu Maruti kareh Kidang Wulung. Kula niki nggih murid. Kidang Wulung niku nggih murid. Kenging napa sampean kok mboten kandha kalih kula? Upami kula ngertos piring menawi pinten jodokaken kalih Kidang Wulung, kula nglenggana mboten badhe ngresnani kalih Ayu Maruti. yen ngono sing luput wong tuwa ya nggih. Nggih. Mergo nggonku macangke Ayu Maruti karo Kidang Wulung. Kowe ora tak wenehi ngerti. Leres. Mula saka kuwi kudu sempani. Rene anakku Ayu Maruti wis mbok rusak marang kawanitane. Kula niki mboten rusak. Kula niki kula tata sing apik. Lho kok mbok tata karepmu ora wis prawoso karo Ayu Maruti. Nembang nganggur. Sabar gelap. Mbok padake apa nggih? Kok tumimbang nganggur? Mula saka kuwi kudu sempani. Pripun Bapak? Kowe kudu wani tanggung jawab karo Ayu Maruti nggih. Kudune kula tanggung jawab arep Ayu Maruti. Iya. Pun kula tanggung jawab sak petaipun jiwa raganipun Ayu Maruti. Mangke kula ingkang tanggung jawab. Tenan ku nggih. Mula saka kuwi katresnane Ayu Maruti sing ditujukke Kidang Wulung dina iki tak pisahke. Ayu Maruti bakal tak jodohke kowe nggih. Kowe dia jodohke karo kula. Matur nuwun Bapak. Kakak. Matur nuwun saestu. Menawi sampean jodohake udah sembani kali Ayu Maruti. Terus kuwi. Sampai niki matur nuwun ya matur. Lho wong tuwa kok monggo bal-balan. Kula niki Lho karepmu kuwi kepiye? mergo seneng ati kula sampean jodohake kali Ayu Maruti. Mergo saka Nggih. senengmu ya nggih. Ngene kudu sempani. Apa to sebabe nganti Ayu Maruti tak jodohke marang kowe? Yen Ayu Maruti nggonmu prawoso ing mengkone dadi jabang bayi bakal takon wong tuane. Mengkone mesakake jabang bayi mau nganti kowe tak jodohke karo Ayu Maruti. Mula saka kuwi nggih, yen ana apa-apane karo Kidang Wulung, perkara iki kudu wani tanggung Kula jawab. sing tanggung jawab. Menawi wonten trimanipun Kidang Wulung kula jodohaken kali Ayu Maruti. Yen kaya ngono aku mung pasrah bongkokan karo kowe. Kakak Kidang Kok suarane sapa? Kakak Kidang Wulung. Maruti. Ampun wedi. Musuhe kula. Ampun wedi. Iya. Aku jalan mana pula tak sampean kakak. Lho kuwi njaluk ngapura lan aku mongko kowe iki ora luput. Kowe ora Lawan. Musuhe kudu sembani. Lu wong tuwa jane wis loro kemaran. Kakak Kidang Wulung. Oh. Ayo mari kita sekarang kakak bisa sempani. Kowe diprawoso kudu sepani. Mikyo. Sepani. Ora nyono babar pisan. Nah, musuhe kula. Nah, musuhe kula. Lho kowe kuwi tak anggap kaya sedulurku dhewe. Karepmu piye kok kudu sempani? Medel. Medel. Iya nggih. Nek pancen perkara iki kowe wani tumindak mrawoso marang katresnan, kowe kudu tanggung jawab. Kowe kudu jandel ijen kowe ora Lho kowe kene diatur
Lo iki bayar aku piro? Lo kok terus bocor? Bayar aku piro piye? Main 3 sasi sing ngentekno iki upah. Aja ngono butuh teman. Sing bener niku pancen napa sing dadi kandhane kali adik kula. Panjak nganti dadeke montor gara-gara sampeyan. Iku sing kebangetan rak bari. Lho wong dikon tombok sithik. Ora nganti kandhok. Cobi nek enten ngeten iki kok sampeyan iso guyu niki pripun? Hah? Lho enten kedadian kaya ngeten iki kok sampeyan iso seneng iso guyu niki pripun? Mergo aku pegel, Ger. Nek sampeyan pegel pijet, Nek perkara pegele awak kuwi ora tak pikir. lajeng napa Pegele atiku. sebabe Mergo napa? aku duwe murid loro wae kok ora kena dikandhani. Mula saka kuwi yo, Ger, Pripun? tak wenehi ngerti. Nek dina iki katresnanmu Ayu Maruti wis tak jodohke karo Kuda Sempani, Ger. Iki sampeyan Ampun kuwatir Bapak. Kuda Sempani. Wari, ampun kuwatir. Tulungi. Musuhe Kuda Sempani. Sampe bledak kowe. cobi sampeyan bali meneh. Sampeyan bali meneh. Ayu Maruti tak jodohke karo Kuda Sempani, Ger. Sampeyan niku lali napa nglali? Wong tuwa ora lali, isih jangkep marang Panca Indraku, Ger. Lho nek sampeyan niku mboten lali mongko Maruti niku calon bojo kula. Bener. Riyen sampun sampeyan jodohke kalih kula nek sakniki kok sampeyan jodohke kalih Kuda Sempani. Mergo Ayu Maruti wis diprawoso karo Kuda Sempani. Kita Diprawasa mergo niku sampeyan jodohke. pancen kaya ngono. Seneng sampeyan. Wong tuwa rumangsa seneng, Ger. Jebul sampeyan niku wong tuwa Sing ora kena. kebangetan iku kowe Kuda Sempani. Jare guru ning ngomongane ora kena digugu. Mongko jeneng guru niku iso minterke karo murid-muride. Lho sampeyan niku ora ngajari sing apik ning ngajari sing elek. Enten lho. Wes aja seru-seru karo wong tuwa ya. Sampeyan wani. Sampeyan wani. Kakak, sampai iki ra nulungi kok manja lho. Aku kok iso bojono tambah apa ora? Nek perkara tambah mengko kula jaluke kalih dulure batak dhewe. Sing kebangetan mbatak jawe wakone kok kene. Niki sampun sampeyan tentokke nek Maruti sampeyan jodohke kalih Kuda Sempani. Iya, Atur. Yen niku sing kula goleki. Mergo sampeyan wong tuwa gelem jujur. Kuda Sempani. Saiki Maruti ndak kulungke karo kowe kanthi tanganku sakarone. Tampanen Maruti kowe. Kira-kira tenan apa ora, alpan Mengko aku mbok satet, aku mbok tenung. Aku mbok ancam, Aku ora kepengin nenung karo kowe. Wong kowe sejelok meneh wis mati. Lho, lah kok mati? Adonyamu wis entek. Lho kok entek? Montor karo sitok kredit iku wis iso utuh mbok ora kok. Ayo iki. Marahi iki sampean. Kok sing marahi aku nggih? Lah nggih. Sing bener iku aku ora gelem ngono-ngono kuwi. Sing jalari kowe dhewe. Sawise kowe nampa Maruti ning eling dan eling yen to kowe nganti nglarani atine kaping pindho rekasake urip mungsuhmu dudu sapa-sapa nae aku besok.
Kudu sepani. Kula niki ati kula niki muat. Ati kula niki cekot-cekot. Pancen aku ora nyalahake kowe. Nek atimu cekot-cekot karo Kidang Wulung. Mula saka kuwi nek ana nesune Kidang Wulung, musuhe ora kowe, musuhe wong tuwa. Umpama aku jandon karo Kidang Wulung. Sampeyan nggih, Pak. Aku nggunakake jotos. Aku tak woro-woro sakmene akeh. Upama wong sakmene akeh nyarujuki nek aku mbok ceprot, tak wulunge. Nek ora nyarujuki aja takon dosa. Nggih, ora sederek-sederek. Upami kula diteprot watu kalian Kidang Wulung, jenengan sarujuk napa mboten? Sarujuk.
Banjur apa sing mbok ketuni? Sapusiken tak papan iki. Ana ing Taman Sari Kediri kene. Mripatmu kembang-kembang. Loh, mudleweran. Paman Jaya Kadwang. Lajeng kagem menapa kula pun dipun papanaken wonten ing Kediri. Monggo. Kanggo ngopo? Apa kowe lali? Bedhang Singasari. Boyong putri, kau ditane kowe. Dadi kowe minangka dadi putri boyongan. Jalaran wong tuamu mati saka tanganku. Singasari tumpuk saka tanganing Jaya. Ingkang panjenengan kersakaken. Kowe kudu gelem dadi garwan Jayakata. Katuran pirsa paman. Iya. Sampami kula tasih legan, kula tampi kanthi tangan kekalih. Ning kula sampun anggadhahi Kang Mas Wijaya paman. Bojomu mati. Boten. Kang Mas Wijaya tasih gesang paman Jaya. Mula teges penampik marang katresnanku yo. Paman, Apa kowe pengen ngerti panguasaning Jayakata iki? kula ngertos panguwas dalem tanpa winates. Ning monggo ningo dhateng kula. Panjenengan niku minangka dados tiyang sepuh kula paman. Kula nyuwun kawelasan. Kula nyuwun bali karan garwa kula paman. Aku welas kelawanku. Mula nganti kowe ndak pundhut garwa. Arep tak buktikake ana ing Praja Kediri. Mukti. Kanthi dasar menapa kula saged mukti? Amarga Jayakata ora kecurangan apa wae. Sugih bodho bantu Mas Pices Raja Brana. Dadi kowe ora kekurangan ning Praja Kediri. Gelem ya? Gelem. Ing ajeng kula lak sampun matur. Kula boten sagang lampahi. Dasar pasti. Kapan jano kula boten pandhe swara. Tinimbang kula kapuk selelados kan Piye? Kowe
Gayatri! Gayatri ora! Gayatri! Wayah dudu ayahe kowe bengok-bengok nyebut kelawan bojomu Gayatri. Ana apa Wijaya? Kula mesaken dhateng garwa kula, Paman. Kula gesak kepingin tanding kalian Paman Jayakatwang perang tangkep Jaja Milang Tatu. Kula balik mindang wonten Praja Gedhe. Adat ojo kesusu. Iki ora titi wancine. Kowe kuwi mung ngimpi. Ning kene mau ora ana wong liya. Sing ana mung pun Paman dhewe. Ger Wijaya. Yen kowe lam-lamen kelawan bojomu lumrah. Mergo kowe lagi medeng-medeng temanten anyar. Barengi kelawan Brubuing Praja Singasari. Nganti temekaning saiki kowe pisah lan bojomu Gayatri. Paribasane kowe cemondhok ana ing tengahing alas nanging bojomu kae manggon ana ing Kediri, ana ing astaning Jayakatwang. Saben rina Pantara Latri tansah kok pikirake. Mula jeneng ora mukal yen dhewekne teka ana ing sajroning pangimpen merga kowe tansah lam-lamen kelawan bojomu Gayatri Wijaya. Paman Arya Widaraja. Najan-najan kasawuraken putung kabalengaken sakemah kula saged ngayomi kalian garwa kula. Nanging wonten ngantos ing hari kalungguhan menika babar pisan. Kula mboten saged nulungi kalian garwa kula, Paman. Napa kula menika kaanggep garwa ingkang mboten saged ngayomi kalian Diajeng Gayatri, Paman. Aku ora ngarani kaya ngono. Malah kaporo aku gumun lawan kowe ing atase kowe wong lanang kepengin ngatunake rasa tanggung jawabmu kelawan bojomu Gayatri. Nanging njaluk baline Gayatri kuwi ora gampang. Mergo Gayatri kae paribasane manggon ana ing kandhange macan. Ora bisa wal yen ora Jayakatwang kang walake. Yen kowe saiki mau nuruti kareping atimu, kepengin njaluk Gayatri sama astaning Jayakatwang. Durung wae kowe kelakon, nanging kowe wis tumekaning pati, merga pancen kowe digadang kelawan patimu. Mula Wijaya, yen pancen kowe gugu kelawan wong tuwa, racuten bromantiamu, pepereng hawa nafsumu, tentrema on manggon ana ing padepokan pandak. Mengko yen wis titi wancine, aku bakal mbudidaya piye carane aku bisa mbalekake bojomu ana ing tanganmu Wijaya. Lajeng kanthi margi kados pundi, Paman? Kula kasla kepengin pinanggih kalian garwa kula. Kaping kalihipun saged mangsulaken kajayan Singasari nalika semanten brubuh saking astanipun Paman Jayakatwang. Saiki aku ora bisa mikir. Mong bae kowe aja kesusu, tentrema. Mengko wis ketemu dalane gampang suwe mijet kowe ngranti kasumbatan setyane karo. Rama Adipati Arya Widaraja. Kowe lawe. Saderipun kula nyuwun sewu. Kini lawe cumantaka. Jalan kula ngertos Rama. Sepinten nalangsanipun Yayi Wijaya. Kiyambakipun mentas dadi manten anak kapedotan katresnan kalih garwani. Iya. Kula ngerti watake Paman Jayakatwang. Patake piye? Kiyambake menika seneng kalih Gayatri. Nek mboten kelakon tertamtu Gayatri badhe dipiloro. Jalan nalika kula ngertos nderekaken Yayi Wijaya nek nyuwaraken nawalansani Paman Jayakatwang. Upama ana lawe Yayi Wijaya tertamtu badhe dipun pati. Kanthi menika Yayi Wijaya kanthi Basuki garwamu tarep. Aku aja lawe. Tutu pekaram. Ning pidaleman bae kae garapane wong. Nanging, Awe. Paman!
prasetyanipun Kakang Lawe. Kakang Lawe. Paman Jaya Katwang. Ojo kowe nak kapinak lungguh jigrang ing sarwa tutang. Janji kira gelem balekake Yayi Gayatri ana tanganing Wijaya. Musuh ora sapa-sapa, awi iki musuh. Kanthi kelungguh diadep saking para prajurit Kediri. Kalakon tak amani dening Alastra. Kena jonggomu protol siramu kowe.